Bismillahirrahmanirrahim. Wa haka ya fi'iyu an Ja'far Abi Sulaiman. Wa haka lan nyeritake. Wa haka lan nyeritake al-Yafi'u sahabat Imam al-Yafi'u. An Ja'farin saking Ja'far Abi Sulaiman. Ja'far Abi Sulaiman. Kola dawuh sapa Ja'far Abi Sulaiman. Maror tu lewat sapa ingsun. Maror tu lewat sapa ingsun ana ingsun. Nggih, tauken ya. Maror lewat sapa ingsun ana ya ingsun wa malikun lan wa maliku bin dinar lan Malik bin dinar. Wa maliku bin dinar lan Malik bin dinar. Nama orang Malik bin Dinar. Lewati bil Basrati ing Basra. Bil Basrati ing Basra. Basra iku daerah ning Irak. Di suatu ketika Syekh Ja'far Abi Sulaiman jalan-jalan di Basra baru Malik bin Dinar. Fa bainama nahnu naduru fiha. Fa bainama mongko ing dalem nalikane iku. Fa bainama mongko ing dalem nalikane iku nahnu utawi kita naduru iku mubeng-mubeng sapa kita. Muter-muter. Naduru iku mubeng-mubeng, muter-muter sapa kita. Fiha ing dalem Basra. Marorna lewat sapa kita. Marorna lewat sapa kita Kikosrin ngelawan gedung. Kikosrin lawan gedung. Gedung bangunan yang gede. Kikosrin lawan gedung. Yuk maru, yuk malu. Yuk malu kan dikerjake apa kosru. Yuk malu kan dikerjake apa? Jadi lagi dibangun, lagi di kerjanya. Wa ida syabun jalisun. Wa ida syabun mongko dumadaan syabun utawi wong non. Wa ida mongko dumadaan tiba-tiba ujuk-ujuk. Wa ida syabun tiba-tiba. Syabun utawi wong nom jalisun iku lungguh cuk-cuk ning kono ketemune ana cah nom cah nom lagi linggih maro'a itu kang ora ningali sapa ingsun maro'a itu kang ora ningali sapa ingsun ahsana ing luwih bagus. Luwih ganteng. Ahsana yang luwih bagus, luwih ganteng. Wajahan apane wajah. Wajahan apane wajah minhu tinimbang syabun. Syabun wong nom. Minhu tinimbang syabun. Nanti ini kan gedung saya lagi dibangun mau. Nah, kalau ternyata no, wong nom lagi linggih. Wong sing ganteng, aku turun pernah ningali wong sing luwih ganteng ditimbang cah nom. Wa idza huwa ya'muru bibina'il qasri. Wa idza huwa mongko dumadaan utawi wa idza huwa lan dumadaan utawi syabun wong nom. Wa idza huwa lan dumadaan utawi syabun ya'muru iku merintah. Ya amuriku perintah sapa syabun bibina il qasri kelawan bangun gedung. Bibina il qasri kelawan bangun gedung. Nah, ternyata sing merintah bangun iku cah nom iku mau. Bose iku cah nom. Wa wa are utawi syabun
wa huwa halim tasyakku jahnamahu yakulu iku ngucap if'alu lakonono sirokabe if'alu lakonono sirokabe wasna ulan gawaya sirokabe if'alu lakonono sirokabe wasna ulan gawaya sirokabe ini yang diomongi pekerja-pekerjaan nanti anak buahnya dikerjakan dilakoni digawaiki digawaiku nanti yang merintah ini bangunan itu Fakola mongko dawo, Fakola mongko dawo lima reinsun Malikun sopo Malik, Malik bin Dinar. Mau cerita kan Ja'far Abi Sulaiman melaku-melaku bareng karo Malik bin Dinar. Nah, ketika ketemu gedung lagi dibangun mau nengkono nandangno, sing merintahno pembangunan ini. Terus Malik bin Dinar ngomong karo Sulaiman sing cerita. Malik ngomong karo aku Sulaiman, Ja'far bin Abi Sulaiman. Ama taro ila hadzal syabi wa husni wajhihi. Ama taro apa to ora ningali sapa sira. Ama taro apa to ora ningali sapa sira ila hadzal syabi maring wong nom iki. Ila hadza syabi maring wong nom iki wa husni wajhi lan baguse wajahe syabun wa husni wajhi lan baguse wajahe syabun wa hirsihi lan kepingine syabun wa hirsihi lan kepingine syabun hirsun ku nek cara kene ngene loba lobane loba iku kepengin sing banget berambisi keinginan yang kuat berambisi wahir sih lan kepinginane syabun ambisine syabun ala hadal binai yang ngatasi bangun iki ala hadal binai bangun iki Malik bin Dinar ngomong karo Ja'far bin Dinar coba ke delok ya iki wong cah nom iki wong ganteng tapi dia duwe ambisi kepengen gawe gedung yang mewah gede wa huwa ma'ah wajani ila an as'al rabbi ma gumun utawi apa ta suwiji-wiji idene dajur dajur ma'af ala berarti maaf Allah berarti tak acuh ma'gumun utawi apa itu suwiji-wiji ah wajah itu jadi agak butuh apa ma ah wajah itu jadi agak butuh apa ma ni ing-ing su ila an as'ala ada yang tahu nyuwun sobat ing su ila an as'ala ada yang tahu nyuwun sobat ing su robbi ing pangeran ing su robbi ing pangeran ing su yukhulisu kang nyelametake sapa Rabbi yukhulisu nyelametake sapa Rabbi hu ing syabun hu ing syabun fala allahu mongko menawa-menawa Rabbi fala allahu mongko menawa Rabbi yaj'alu iku dadekake sapa Rabbi hu ing syabun yaj'alu iku dadekake sapa Rabbi hu ing syabun min syababi ahlil jannati setengah sangking pemuda-pemuda penduduk swarga min syababi ahlil jannati sangking pemuda-pemuda penduduk swarga jadi karena dia ningali kejadian seperti itu Syekh Malik bin Dinar ini tergerak mencah nol uang ganteng ingin menggawe gedung sing yang mewah. Nah, coba iki aku tergerak kepengin nyelametno si rajul iki, si apa sabun iki, wong nom iki. Kaya dhewe iso termasuk wong sing penduduk swarga. Ora cuma ngedukno donyane to.
Nanti kan orang suka bangun bangunan yang gede. Tapi tidak sedih pikir nanti ini tak. Apa yang akhiratnya dia iso untuk ganjaran. Jadi aku pengen ngandani ring cah mau supaya iso termasuk uang sing ahli swarga. Nanti membelanjakan kekayaannya ke arah yang benar sing iso ndadekno ndek mlebu swarga. Ya Ja'far, ya Ja'far. Mungkin yang tahu Malik bin Dinar. Ya Ja'far, ya Ja'far. Udukul melebuwa siroh. Udukul melebuwa siroh bina kelawan kita. Bina kelawan kita ilahi maring syabun. Ilahi maring syabun. Ini makna muratnya ya. Parani si syabun mau peduki bareng-bareng. Kola mongko. Kala dawuh sapa Ja'far Ja'far. Kala dawuh Ja'far Ja'far. Fadakhalna mongko mlebu sapa kita. Metuki. Fadakhalna mongko mlebu sapa kita. Wa sallamna lan ulo salam sapa kita. Pakde Malik karo Ja'far metuki karo cah nom ulo salam. Faradda mongko balesi. Faradda mongko balesi. Jawabi. Sapa syabun assalamu alaikum salam arata mongko balesi jawabi sapa syabun assalamu salam terus salam terus jawab walam ya'rif lan ora kenal durung kenal sapa syabun walam ya'rif lan durung kenal sapa syabun malikan ing Malik Malik bin Dinar Malikan yang Malik bin Dinar. Jadi ketika itu asalnya yang durung kenal. Padahal Malik bin Dinar seorang ulama besar. Mungkin namanya wis kenal, tapi wongnya kan durung ngerti. Nggak usah tahu kepethuk kan durung. Zaman biyen durung ana TV ya. Napa saiki kan walaupun kowe ora tahu kepethuk sering muncul ning TV kan ya. Ngerti oh iki. Ya Ma'ruf Amin kok koyo ngene kan. Ngerti ning TV ora tahu kepethuk. Kiai Sopo, Maimun Zubair, yang tidak tahu kepada orang kan muncul di TV atau muncul di surat kabar, ngerti ini zaman bian orang-orang gambari mungkin kenal nama Syekh Malik bin Dinar tapi tidak pernah ketemu orang yang tidak kenal berarti falamma arofa nalikannya kenal sapa syabun para ma'rufan alikan kenal sapa syabun hu ing Malik hu ing Malik bin Dinar koma mongko jumeneng sapa syab koma mongko jumeneng sapa syabun ilahi Malik Malik ilahi Malik Malik jadi asalnya dia biasa masanya kan wong biasa belum kenal barang berarti diperkenalkan oh ini saya Malik bin Dinar langsung dia ngadep apa menghormati nah itu seorang ulama besar faqala mongko takon sapa syabun wong nom faqala mongko takon sapa syabun ma hajatuka ma iku apa ma iku apa hajatuka utawi kebutuhan panjenengan hajatuka utawi kebutuhan panjenengan keperluan panjenengan rawuh mriki wonten napa. Si wong nom mau takon ning Syekh Malik bin Dinar, mendingan datang rawuh mriki wonten perlu napa. Kala jawab sapa Malik Malik bin Dinar. Kam nawaita antum fiqa ala hadzal qasri. Kam piro? Pirang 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 ewu pirang atus nawaita nejo sapa sira utawa ngrencanakno sapa sira menganggarkan nawaita nejo sapa sira utawa ngrencanakno sapa sira antum fiko yen to belanjaake sapa sira antum fiko yen to belanjaake sapa sira ala hadzal qasri ing atase gedung iki ala hadal pasri ngasih gedung
kira-kira gedung sing mbok bangun iki anggarane pira? Rencanane entek pira? Pira? Nek saiki yo pira juta atau pira? Miliar. Kala jawab sapa? Syabul. Kala jawab sapa Syabul? Mi'atu dirhamin. Mi'atu alfi dirhamin. Mi'atu alfi dirhamin iku 100.000 dirham. Mi'atu alfi dirhamin iku 100.000 dirham. Dirham iku duit nang perak. 100.000 dirham. Lan saiki pirang juta. Perak iki. Mi'atu alfi dirhamin iku 100.000 dirham. Kala mengko dawuh sapa Malik bin Dinar. Kala dawuh sapa Malik bin Dinar. Ala tu'tini hadzal mal fa ad'uhu fi haqqihi. Ala tu'tini. Mbok yo maringake sapa sira ni ing ingsun. Ala tu'tini. Mbok yo maringi maringake sapa sira ni ingsun. Alangkah baiknya duit sing mbok anggano kanggo nggawe gedung mau 100.000 dirham mau yo kekno aku. Fa adu monggo nyelehake sapa ingsun. Fa adu monggo nyelehake sapa ingsun bu ing hadzal mal fi haqqihi ing dalam hae hadzal mal. Fi haqqihi dalam hae. Daripada mbok hambur-hamburno gawe bangunan sing mentereng sing ora ana ono manfaate, mending gak ana aku ngotak belanjane sesuai hae. Wa'ad manulan jamin sapa ingsun. Wa'ad manulan jamin sapa ingsun laka maring sira. Allahu ing atase Allah. Azam mau luhur sapa Allah wajah mau menang atau mau luhur sapa Allah wajah lelah mau luhur sapa Allah jamin kosron yang gedung khairan kang luwe bagus min hadal kosri dinimbang gedung iki. Min hadzal qasri dinimbang gedung. Jadi duit 100.000 dirham mau itu serang noreng aku. Aku tak belajar sesuai hae bondo iki. Daripada mbok gambar-gambarno kanggo gawe bangunan sing ora bermanfaat. Nah, aku tak jamin kowe engko entuk gedung sing luwe apik, lebih indah daripada gedung sing mbok rencanakno iki. Suwargo maksudnya orang itu. Biwil dani kelawan anak-anaknya gedung ini kelawan apa pelayan-pelayan ini anak wildani mukhaladun. Biwil dani kelawan anak-anaknya gedung ini wa khodami lan pelayan-pelayannya gedung ini. Jadi kita jamin untuk gedung sing luwe apik ning kono lengkap dengan pelayan-pelayannya. Ada anak-anak dan pelayan-pelayan sing siap melayani kowe. Wa kubabu utawi kubah-kubah gedung. Wa kubabu utawi kubah-kubah gedung. Wa khiyamulan kemah-kemah gedung. Wa khiyamulan kemah-kemah tenda-tenda ning gedung min yakutatin hamroa. Saking waktu yakut min yakut tadi saking waktu yakut hamro'a kang abang min yakut tadi saking waktu yakut hamro'a itu yakut itu waktu sing arang sing biasanya tinggu alian itu murus so'an kang di tretes, nak jalan. Kuno emang di tretes.
bertahtakan murasuan kang ditretes bil jawahiri kelawan mutiara-mutiara, bil jawahiri kelawan mutiara-mutiara mutiara. Jadi kubah itu terdiri terbuat dari yakut sing ampel. Kota kau dengan anu nih cara lagi, kayak batu yang rubi, ini rubi, kayak larang. Nah, aku harus di apa? Di teretes mutiara, teretes mutiara. Wajah warnanya apa? Warna mutiara bercerong. Turabu tapi lebuni kosrun gedung. Turabu utawi lebune gedung az-za'farane iku za'faron. Az-za'faron za'far. Iki bletuke iku za'far wangi. Wamilatu utawi lembunge gedung. Wamilatu utawi lembunge gedung al-misku iku misik. Minyak misik. Al-misku iku minyak. Risepe wangi. Ya. Tidak usah dikai pengharum ruangan semalam. Ada tukang ini ki, za'faron, lempungnya misik suami. Afsahu ang luweh ombo, afsahu luweh ombo min kosrika tinimbang gedung sir, min kosrika tinimbang gedung sir. Hadza utawi iki gedung iki. Ada utawi gedung iki layak rubuh iku ora bakal rubuh. Layak rubuh ora bakal rubuh apa gedung. Gedung iku ora bakal rubuh. Mana gedung yang dhewe sing dibangun ning donya mau. Ya kena gempa, ambruk, ya. Kena tsunami, wajib. Ini gedung iki ning swarga ora bakal lama. Layak masahu ya dene. Layak masa lam ya masa ora tau nyekel deme lam ya masa ora tau deme bu ing gedung iki ya dene apa tangan belum pernah tersentuh oleh tangan ana swarga kan lam ya masa durung dideme belum pernah deme bu ing gedung iki ya dene apa tangan loro walam ya bini lan durung tahu bangun walau yang turun tahu bangun di ing gedung mau banin sapa wong kang bangun, banin sapa wong kang bangun. Durung pernah ana wong sing iso bangun kaya ngono. Ya karena ning swarga kan tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga dan belum pernah terbersit dalam pikiran orang. Jadi malah ainun ro'at wala udhunu sam'at wala khotoro bidan ahadin. Jadi sesuatu yang belum pernah dilihat oleh mata, belum pernah terdengar oleh telinga dan belum pernah terbesit dalam pikiran. Jadi misalnya kau bayangno, ini kan hanya bayangan toh, no? Nah, mungkin tinggal apa nek Quran diterangkan jannah lan tajri min tahtiha al-anhar kan hanya menggambarkan swarga itu pertamanan ngisore mengalir sungai-sungai itu kan hanya bayangan tok tapi bakal kenyataannya ora kaya sing bayang jauh dari tidak bisa membayangkan seperti apa indah swarga. Qala lahul jalil qala dawu lahu maring kosrun mau al-jalilu sapa Allah dat kang maha agung. Al-jalilu sapa Allah kang maha agung. Al-jalilu asmane Gusti Allah. Kun ana sira. Kun ana sira fakana mongko ana mongko wujud apa kosrun mau. Fakana mongko wujud apa. Jadi ora usah dibangun. Gusti Allah dawuh kun yang jadi. Jadi si sabun ini mau, tanam ini mau di apa?
ditawari no, daripada duit itu 100.000 dinar, 100.000 dirham ini buat-buat kan gue bangunan no. Nah mending di sedekah no, digunakan sesuai dengan haknya. Tak jamin gue untuk ganti ninggun akhirat ya. Ganti dengan suarga sing luweh luweh indah, gedungnya lebih apik daripada gedung yang mbok bangun iki, lengkap karo pelayan-pelayane ya, kubai sangka yakut kang ana mutiara niku sing luwih ampuh dan tidak akan pernah rusak. Faqala mongko jawab sapa Syabul, fa khallini allailata, fa khalli mongko ngejarno sira panjenengan. Bakal kita mengejar ke mengejar nama panjenengan ni engkulok Allah ilata yang dalam sebumi. Nah, maksudnya, gini ngeten mawon tak pikirin kulo panjang waktu dalam sebumi tak pikirin sih. Tawaran yang jenengan ini, apa? Sing duit sing kanggo bangun gedung ini ku diterus no, apa? Tiga nang Malik bin Dinar. Dipikir sewengi wabakir lan esu-esu anu panjenengan, wabakir lan esu-esu anu panjenengan alaya yang atas sepuluh buten se-esu buten yang dalam se-esu. Nah jadi kita mawon pengin ini kalau tak mikirnya benjing esu enjing-enjing dengan mereka maling maka wonten jawaban wonten jawab. Bapaklah engkau dawa sama Syekh Malik bin Dinar. Bapaklah dawa sama Malik bin Dinar. Naam, ya, ya, tak apa-apa, pikir disik. Kaulah dawa Ja'far sama Ja'far. Saya cerita saja. Babata mongko sewengi, babata mongko sewengi Malikun sama Malik bin Dinar. Malikun sama Malik bin Dinar, wawa nimtai Malik bin Dinar, yufakiru iku mikir-mikir. Fakir mikir-mikir sapa Malik fisyabi ing dalam wong nom iki mau fisyabi dalam wong nom dipikir no ya, kira-kira gelem lah orang falam makanan mau nalikane ono sapa Malik falam makanan ikan sapa Malik fi waktu sehari ing dalam waktu sahur fi waktu sehari dalam waktu sahur da'a iku donga sapa Malik bin Dinar. Waktu sahur kan termasuk waktu sing mustajab. Salat tahajud, donga. Fa aksara mongko ngake-ngake sapa Malik. Fa aksara mongko ngake-ngake sapa Malik minan doa saking doa. Berarti dongano ya mongko-mongko sih. Dah nom iku memang gelem nuruti tawarane Syekh Malik bin Dinar. Ini sih panjang ceritanya, disambung. Jadi kesimpulannya apa? Si Dahnam iku mau mikir-mikir sewengi terus dibantu donga karo Syekh Malik bin Dinar. Nah, lanjutan ceritanya bi insyaallah pertemuan yang akan datang. Sumaqala falamma asbana wa ta'ala Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.